Apa Pak ikan kok tak guru. Iki sing dolani sapa kira? Oh iya sapa kira. Iki judule sapa kira iki? Iki judule bakso sapa kira iki? Jadi apa? Sapa kira? Pengijilan. Bayangane iki, Truk. Jori jika ning eling simpan mau ya. Yo dilanjut sing kepenak. Alon Mas Gareng waton bisa lakon yo dilanjut yo ngenteni Bagong halo waton bisa ayo bukane saka bonang saka dhuwur bonang ayo
Jirelu. Wong kono kenceng kono kendut ya. Jirelu. Monggo Mbak Kayu Jirelu. Kono kenceng kono kendut ya. Nek titik lu. Jirelu. Monggo Mbak Kayu Jirelu. Hatiku batok-batok tangan di atas semuanya semua bilang apa? Ayo asik apa salah dulu cilik-cilik apa beda awang rewirok ke menteri amo iso kita di Haris nyatet panen dhewe kae lho Mbak Semarang aku seneng gitu kan mereka jadi beranakan enak kok titik seneng aku lagi tidur ya kok seneng tidur ayo tenang kok sesok kowe iso mulai kamu terus tak imbo apa aku jadi imbo apa jadi imbo tidur kowe aja seneng yuk waduh yuk ayo gitu marah yo oh bisa tidak aku dah aku tak upai jangan upah apa gidul tak gidul mau wajah sembran oh yes iyalah oh tenang kok loh tenan iki do gawe sinau karo wong kidul iki lho. Ah iya. Wah, dilapis bagian kidul. Bapak tahu. Ya ngono iku juga kan. Mbok iki Jumari Junarto. Iku mari kondang. Ya bener. Lho, duwe versi dhewe-dhewe. Kae dalam sabar, kae dalam kencung, kae dalam bobot. Bobot apa? Pak jalange iki gimana jalan apa? Gidul. Ayo. Arep jalan betul apa betul? Oh jalan bobot sedera bobot kan. Kita ya tenang kok yo. Ora apa-apa, sing batu ki dalan apik wae. Dadi dalan aja cocok ngelek-elek koncone. Cocok. Jadi padha ngene kok aja elek-elek. Nek perlu dadi dukung saingan silayang sing apik. Nah, nek perlu kok wah pae dalan pae ngene. Kabeh iki wis duwe pak dhewe-dhewe. Contone dalan kuno. Lho, nek cara Ngayodya dalan kecil iki Mbak Haji Sugito, jalan pakem tur bobot Mbah Timbul. Anu nek cara Solo kuwi dalan setan Pak Mantep Pak Anong dalan sing bobot. Wah, dalan lawak Ki Budi ya. Ora iki jalan apa? Kayak cara nomor kok. Nanti wol dhewe kok masuk. Bukan sing sampun jaga yo. Monggo dilanjut yo. Nek ora ijo, sesuk diwarai ya, Kok. Nonggonku terus sasi. Alah, kok kali meteng. Kok yo Bu Tarni kon lunga sih.
Ya ora apa-apa. Bone kali iki kon mose. Kok ya aneh. Yo, dilanjut. Ngerti ta kowe? Ngerti karo anakku kowe. Sing njaluk alah goyangan sapa nek anakku. Alon alon Mas Bagong waton bisa kelakon. Akhirnya bener iki larase. Alon alon Mas Bagong waton bisa kelakon. Nah, penak mawon monggo. Timbalan keluarga aku desa Tegal Malik aku matur ben panuwun Kang Garang Adik. Iya, Truk. Aturan kok Truk aku bungah tanpa upama. Wah, matur nuwun ngerti nek mung kene to nggunakake dalange dhewe. Ha ya sing penting murah. Nene no. Perlu apa iku, Truk? Iki merti bumi ya cekah desa, ya rasulan, ya majmuan. Oh ngono ya kadesa. Tembunge cekah bumi utawa merti desa. Merti desa, merti Ngawi ingkang mbawreksa ing desa Tegal Malik kene sijine kaki jangan-jangan ing cakal bakal desa Tegal Malik lan para pepunden ing enggah ana desa Tegal Malik padha diperti dikawuri, padha diparing asung dasak wasane disupaya disuwuni berkah pengajune aja ana sambikala apa-apa. Keluarga Tegal Malik lanang wadon gedhe cilik tuwa sing kelairan kene ora kelairan kene padha diparingi bagas waras ayem-ayem tata titi tentrem adoh butuh sambikala tinekane kanugrahan ing kono rezekine ndodok kemroyok ngajeng mrene semangsa dalem Allah yang ngoposo alamat amin ngono dadi sing dipertani siji Nyai Semoro Bumi Kiai Semoro Bumi kaping pindho Nyai Srimpet, Kiai Srimpet. Kang sak njabane wangun, sak jerone wangun aja padha nrimpet keluarga agung ing desa Tegal Malik. Muga tansah diparingna slamet ora ana sambikala apa ingkang sinetsa bisa teka, ingkang ginayu bisa jumbo. Wah ngono Tru wis, ora usah werna-werna nembang ya kok. Yo, nembange apa yo ditampilke wektune wis rondo lumayan esuk ya. Ora apa-apa kok ya. Ya terus sapa sing ditampilke? Yo kuwi panjenenganipun Mbak Riri karo Mbak Monika. Yo. Terus sepote yo kanca Pate Songo. Klintang-klintang lumpakan dong ngabari.
Wah, terus semangat nih kula. Para yang ngantuk sinten nggo nglakoni rumiyin. Oh ya ora dikeloni. Ini barang. Nih Pak Bagi, ngantuk toh? Ngantuk. Ayo dimi. Mangan, Mbak. Mang, sekira anu, Mbak. Dalan. Sowan Tegal balik. Nggih. Minggu ngarep wingi tanggal 17 sowan ana 16 apa, Pak? 16 ono Nggih. dusun Permanis. Permanis Gunung Pati Kota Semarang. Nggih. Soalnya nombor dalam mana? Aku sembah suwun. Dewa dene sing sami mirsani monggo mresani nanggung YouTube saged. Nggih. Nah, Mbak, monggo. Salebetipun menika wanci enjang ngaturake lagu napa, ana panyuwun napa dipinangkani aja nganti nulak saka ing panyuwunan. Sapa ngerti lan sapa tau, Mbak. Sesuk taun sing arep teka, mbok menawa Gusti ngijabahi iso diundang karo keluarga agung desa Tegal Belik. Iki yo kuwi waton ora larang-larang. Oh, nggih. Santai mawon. Ayo, Pak. Ini jadi naik. Tenang ya, Pak. Soalnya nenek-nenek arep Banci manulai lho, Jero. digawe Mas Petro kan. Monggo Mbak Mali jumeneng lah kok aku reka degol. Asam uratnya kambuh. Nenek-nenek banci manulai. Hari banci tuwa. Terus waktu pamunggetan apa ini? Ya dari mengaturakan apa nggih rau? Sing dalem nggih hari lho. Ayang sur. Ayang-ayang wis kok, Mbak. Boleh iki ayang sur iki gak ngantek saring. Kusuma Wijaya spesial kater Oh, panjenenganipun nggih. ingkang kinurmatan. Pareng. Kalian nyuwun sewu, Mbak. Nggih. Mangke disuwuni bareng podang kuning. Oh nggih. nggih. Karo gubuk asmara wau enten sing nyuwun. Pamundhutan. Nggih. Monggo kalih punika diparingi. Oh nggih. Kusuma Wijaya rumiyin nggih. Nggih, Kusuma Wijaya. Nggih, monggo dicaosi. Monggo Nasr, Mas Adi. Kusuma Wijaya. Nggih. Ditampilke pamundhutane Nggih. loro mau, Mbak. Nggih gubuk asmara kalian Podang kuning. Iki sing diaturi jumeneng? Monggo nderek Purbawasesa panjenengan karo Mbak Monika. Nggih. Nduk anu Mbak Li. Nggih. Karo Doli. Doli. Ayo Nduk. Ayo sayang dulu. Doli. Oh iya dong berdua sini sayang. Baik, berdua. Kudu renteng-renteng, Mbak. Berdua. Kembar. Kayak aku Eh. enak kembar. Iya. Ini bareng guys kan? Tergolos. Kita duduk ya. Iya, Ya. ada dua. Kita goyangan siapa? Oh kita boleh boleh. Ora Para manula goyang. Manulah mana asam urat goyong di mulut ya. Ya, olahraga pagi. Iya. Penari latar. Nari latar belakang ya. Latar. Ada gubuk asmara sama kodang kuning, monggo. Langsung aja ya. Yuk.
Apa ya Pak? Urung pati yo. Urung pati ya. Urung pati ya dicek kok Pak. Ya, monggo Ya, dilanjut. lanjut ya. Ya. Sedetapan saat Lanjut Kak. Langsung apa-apa. Ayo kalian Mbak Arianti. Mbak Arianti, Mbak Ayu. Ya. Mbak Dewi hari ini khusus ngitung saleran nih. Ini salerannya.
tampil ki jejer-jejer. Ini kakak Sri Sumara. Kakak. Didik Sri Sumara. Sisa Jumeneng monggo. Ayo kalau dangdut. Wah, sekeras ya. Keras. Dangdut keras. Menapa? Ayo dangdut keras. Wah, akine entek akine. Melayu kae. Obong ya. Kok obong to? Judule wae anu manobong. Bang. Padahal ganti ora lobong iki. Wah, aku kalau diseling ngantuk. Lagi kopi dia. Bos, takon ngirimi iki juran gentenan kebalik kok kirimi kok deh. Ngirimi iki. Malah yo duwe. Kono duwe to. Ah iya. Ya. Oh, sik. Mamra. Burung banget. Ayo, Pres, demung kenal Pres. Oh, apa sama ini. Tahu tak? Orang masih itu suara gerap. Ya, apa? Pres. Udah nongol-nongol. Sing deloki wong nggih lho, Pak. Pak Amir. Delok wong piro? 6.000. Nggih. Hah, sing nonton 6.000. 6.000. Nggih. Cis. 6 PI. Selawe. 6 jam kok lumayan. Pak Bagi. Namanya betul streaming ngeten iki lho. Andi Dimas kalah ngirit nih kok. Lem, Nadi Lem. Nanti. Starter itu potong. Potong wong. Mbah ra mudhul iku masa starter nggon jaset kaya ngene. Startere potong wong. Gah, bon. Bon, iki ana gegere potong iki. Apa? Bukannya daerah Hutan Gading karo ngaran-ngaran ndung di apa? Pontongnya model kan mau ngetuk pintu ngono. Lah anu kok potongnya nggo cilik. Rampok. Hutan Gading jar tadi blebek. Tapi aku tahun polisi nggih mau manut iki anu biyen.
Ampun apa ini? Aja kembung sungsik.